Apa mergo senenge wis luntis? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam wa ila arwahi jami'il anbiya'i wal mursalin wa jami'il awliya min awliya'illah wa nakhusu khususan dumateng panjenenganipun Maulana Al-Habib Muhammad Ali bin Muhammad bin Husain bin Muhammad bin Abdurrahman Al-Habasyi, dumateng panjenenganipun Maulana Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, dumateng panjenenganipun Maulana Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, dumateng panjenenganipun Syekhona Simbah Kiai Khalil Bangkalan Madura, wa ila hadrati hadratus Syekh Simbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari, Simbah Kiai Haji Wahab Hasbullah, Simbah Kiai Haji Ridwan Abdullah, Simbah Kiai Haji Bisri Samsuri, Simbah Kiai Haji Raden Asnawi Kudus, Simbah Kiai Haji Soleh Darat Berkudus Semarang, Simbah Kiai Haji Ahmad Dahlan, ugi dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Sirot Umar Panularan, tan kantun panjenenganipun Sayyidil Walid bil ilm Allah yarham, Romo Kiai Haji Kanjeng Raden Haryo Tumenggung Muhammad Mutahhar Al-Hafidz, saha panjenenganipun Sayyidil Walid bil ilm Allah yarham, Romo Kiai Haji Kanjeng Raden Haryo Tumenggung Muhammad Dasuki Tafsir Anom, PPTQ Masjid Agung Surakarta Hadiningrat, tan kantun panjenenganipun Sayyidil Walid bil ilm Al-Marfullah Simbah Kiai Haji Maimun Zubair Karangmangu Sarang Rembang, Romo Kiai Haji Abdullah Hanif BUki, ahlina wa ahlikum wa walidina wa walidikum, anallaha yaghfiru lahum wa yarhamuhum wa yu'li darajati bil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa amalihim wa akhlaqihim fid dini wa dunya wal akhirah bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Miftahi babi rahmatillah hadada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'da. Masyayikhana al-a'izza wal fuqaha ma'al kurama, para alim, para ulama, para kiai bunyai, miwah sedaya tokoh agami ingkang boten kula sebat setunggal mbaka sawiji ingkang rinten pantaraning ratri tansah sumanding kitab suci ngaji wahyuning ilahi minangka panuntun anggenya sami manembah dedebe wonten ngarsa dalem Gusti Allah ingkang maha suci. Insyaallah ingkang tansah kula dhereki menapa ingkang dados sabda saha dawuh pangandikanipun. Sesepuh bini sepuh miwah aji sepuh ingkang lebda ing kawruh saha dawuh, Bapak Ibu, tokoh masyarakat, tokoh pemerintahan, tokoh
tokoh pemuda sedaya ingkang kula hormati, Bapak Ibu jamaah hadirin wal hadirat rahimakumullah, tan kantun anak-anak kula sedaya, generasi Islam masa kini, model hadroh zaman now, sedora gelem go pecis. Buka Siti. Ayo. Alhamdulillah dengan lantunan-lantunan sholawatnya ngajak datang kula panjenengan sedaya membangun raos mahabbah tresno datang junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miwah kadang pengendali suara audio sound system, alhamdulillah juga keneh kula ya gelem. Wis munggah wis ana dhuwur ning tidur keneh ya gelem. Kesempatan siang menika dalu nggih. Berarti sing kene gatheke sing kene ora. Pre dhewe. Kesempatan dalu menika monggo sareng awalan kita ngaturaken syukur datang Allah bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Malih alhamdulillahi rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala estu ingkang sampun kepareng babar daya pangaribawa dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Kacena dalu menika panjenengan saged kempal manunggal wonten ing halaman Masjid Al-Miftah Dusun Tegal Sari, Dusun Tegalrejo. Ketok ora tau ngundang iki. Nek lene ngundang ya apal kene iki. Dusun Tegalrejo, Desa Pelem, Kecamatan Simo, Kabupaten Boyolali, Indonesia ngalam dunyo. Allah estu sayang tresno dateng kula panjenengan sami sehingga sareng-sareng saged kumpul wonten ing menika majelis kanthi lulus raharja tebih dari ing sambi kula. Wondene kula alhamdulillah saged kepareng maraswan ngabiyantara kanthi wilujeng tebih saking sedaya pambeng alhamdulillah. Sholawat salam mugi tansah katuraken dumateng bendoro kita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu kula panjenengan sedaya tenggo-tenggo syafaatipun. Tak dongake mugi sing rawuh menika sedaya pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi oleh barokah ngaji sehingga pinaringan panjang yuswa, sehat laire, sehat batine, sehat ekonomine, sehat dompete, lunas utangi. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, dalu menika pengajian dalam rangka malam tirakatan ambal warso kamardikan nagari kita Republik Indonesia Rawi Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-80 tahun 2025 Masehi. Nggih, leres. Leres. Halo. Hai. Hai. Halo, halo. Kula kemutan setunggalipun dawuh faman yashkur fa innama yashkuru li nafsih. Ora wong Tegalrejo, ora wong Ragomulya, mboten Piyai Simo, mboten Piyai Kaliwungu, ora wong Boyolali, ora wong Semarang, nek gelem gedhekke rasa syukur maring Gusti Allah. Pranten sedaya nikmat ingkang sampun Allah paringaken dhateng kita sedaya niku hakikate padha karo mensyukuri awake dhewe. Padha karo mensyukuri awake dhewe Bapak Ibu. Mangane teng Quran penggalane ayat la in syakartum la azidanakum. Lafat la azidanakum niki huruf lam niki termasuk harfu taukid. Cara teng ilmu nahwu gunane untuk menguatkan, mestekno kanggo memastikan nek sing sapa wong gelem syukur maring Gusti Allah la azidanakum
mesti bakal Allah tambahkan nugrahani. Allahumma mesti bakal Allah tambahkan nikmatane. Allahumma mesti bakal Allah tambah rezekine. Iki dora amin iku ora patek butuh rezeki iki. Apa modele kudu diabani? Allahumma oh modele dulur-dulur kene kudu diabani berarti. Allah tambah kemuliaane. Amin Allahumma. Amin. Cara kula al-fakir Bapak Ibu. Syukur kula jenengan sedaya iki nek cara kula tak jadikan jimat, tak regem tenanan untuk menggapai kemuliaan dalam hidup. Nek cara kula wae kudu petel syukure, kudu sregep syukure, kudu mompong syukure kare Gusti Allah. Kersane napa? Kersane la azidanaku me Gusti Allah niku bener-bener tumama dhateng kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Amin. Ibu kemainnya mendeng ngantuk Bu? Ngantuk ya semang menit engkas dongani ngaji niku jadi paksa gitu nggih. Jadi paksa mboten? Mboten? Niku Bapak Ibu, makanya wong kuwi gari tanduran nih. Sapa nandur bakale munduh, sapa jilih bakale, sapa utang wajibe. Neng yono lho wong sing utang mentolo ora nyaru yo. Janjine 3 dina dadi 3 tahun iki yono. Kene yono model wong ngono kuwi. Mboten. Alhamdulillah tenan ora kuwi. Oh mboten salah. Niku Pak Bu. Mane Allah le dawuh cetok. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran. Nek cara tiyang Jawa riyen sapa nandur becik ngunduh becik, sapa nandur ala ngunduh becik ketitik ala. Sareng sing banter becik ketitik ala. Ngaji karo Pak Amin penake rajian. Ono sing slonjor. Ono sing kipasan. Ono sing brukut kaos kakinan. Ono sing legake dolanan HP. Dijeti HP. Mesramen ono sing mesra bareng iki. Buka Siti. Ayen oleh nikmat padha syukur akeh nikmat ya do syukur sebab iku dawuh agama mula ayo dolakonono sareng ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ani wa daraji akfatayaji suaranya selot hilang nih. Apal mboten? Apal mboten? Astagfirullah. Ya terus. Iki adekku no hadrene ora gelem naburi karepku iki. Apa peh ora dibayi? Apa peh gur sakembiatan? Hadrene kedore gelem naburi karepe piye? Kontone kok nyambut gawe apa nek selake sik? Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Tuh, Pak Amin pengen buka celuk nganggo dar buka
Nggih. Sallallahu Nabi Muhammad. Ayo, raup, kriip, tangi. Nggih. Ayo sareng-sareng. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi. Ayo dibantunan. Liwat al-Fatayati ya Muhailal Jur. Ayo terbang muka. Boleh. Ya Rasulullah salamun alaik Allah ya Rabbi Peter meneng apa nih katanya? Mandek. Nggih, agek bengi iki aku ngaji dari grup Hadoh. Sampeyan apa grup Hadoh? Al-Miftah. Oh, Al-Miftah. Nek nang aku tak jenenge grup Hadoh Pating Klothek. Sallallahu Nabi Muhammad. Orang-orang iki api-api iki. Ya guru saya ini ora pacinan. Nggih. Sok ini pacinan nggih. Rujak, Pak. Kita nggih. Alamun sedulur ora lamun sedulur kok sregep syukur. Nah niki sing lafaz napa? La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi. Niki tak jawab niki. Jawab ora kabeh wong Jawa mudeng bahasa Arab. Lho ben rada nyenengke tak jawabke tur tak nyanyekke. Nggih mboten? Ben menarik. Nggih. Dasare sing nyanyekke mubalik ke enom suarane banter tur rupane ganteng. Iri bilang dong. Buka Siti. Awas yo, baterai ku nek urung tak kodho coba duduk sih ya. Baterai ku duduknya gambarnya wong udah ki apa? Iki lho. Oh, lagi tenang ya. Masih Cid. Aja ditembaki ngono. Masih Cid. Cipose. Oh, gambarnya angga to kuwi. Alamun sedulur kok wes guyu bae. Wes guyu. Alamun sedulur kok sregep syukur. Insyaallah rizkine tambah sembulur. Amin. Sampeyan iki tak dongake nek sregep syukur rezekine jenengan tambah sembulur. Pengen mboten? Yo diamini. Gimana sih? Wah repot ini ceramah karo wong ora patek mudengan iki. Angel tenan tuturanmu. Silakan apa tarun. Gitu. Sama nek segem syukur tak dongae rezekine sempulur. Amin Allahumma. Ya diamini nek diamini iki tangan orang gem diangkat. Nggih, orang gegem. Awas pisangkas ora mbok amine tinggal mulai. Gak suka aku. Gitu nggih. Mun boleh guyu nang asik kepoyo awas. Guyu awet mau. Alamun sedulur kok sregep syukur. Insyaallah rizkine tambah sembulur.
Muhammad. Kowe ngopo gak karo aku ngene-ngene ngopo maksudmu? Loh, nggih mboten, Bu. Niki dawuh Allah wis jelas kok. Lho nek omongane menungso sok kadang nuwun sewu esuk sore tempe, sok esuk tempe sore. Lho, ngono kupingmu. Mohon selamat. Selamat Solikin, Lek Nur, Mbak Yanti, Mbak Sri. Cici. Angga barang kuwi. Tapi nek dawuh Gusti Allah niku ora bakal nyulayani, dijamin mesti bener iki. Niku estu Pak Bu. Mari nuwun sewu. Niki perumpamaan mawon. Seorang guru Dwijo, seorang dosen niku mulang marang muridé, mulang marang mahasiswane dengan metode apapun niku rawani jamin kowe tak mulang, tak jamin kowe mesti bakal pinter. Ora wani jamin. Nggih mboten? Kadang ibu cah ki ya ana sing kaya gelas kok pendet caipit diwarai ibu mentua mlebu temen metul. Wong gurune bar meneng ulangi Pak. Nuwun sewu, seorang dokter di semono uga nambani pasien, bahkan ketika mau tindakan operasi keluarga ken tanda tangan. Mulai operasi ini gagal, orang itu nuntut pihak rumah sakit. Artinya tidak berani memberi jaminan. Nek kowe tak obati, tak operasi mesti mari ora wani. Nggih betul. Tapi Gusti Allah wani, berani memberi jaminan. Nek kowe salatmu temoto, tak jamin uripmu yo mesti bakal rungokno kupingmu kabeh. Enten niki sing urip salate tesih bolong-bolong ngono nggih enten. Wong ya teko. Lho go ning ngarep ning mburi. Ning isor apa ning dhuwur? Go pecis sama go blangkon. Inalarmu. Iki sampean berarti ku nek aku. Masih bener sing go blangkon go rakul dhewe. Langgonan. Iki daripada aku udah gundul kabeh. Angga barang ki hadroh kok bisa. Jangan Pak, Pak. Jangan iki. Lho kaya ustate pecisan apik. Gundulan. Ya paling ya kurang gak kok. Wis disebut kurang gatrok jare. Iki sing protes iku tumbane Angga iki. Ya bener Pak Bu. Makanya nikmat kemerdekaan niki wajib kula jenengan syukuri Bapak Ibu hormati. Jaman riyin gur arep ngerek bendera niku toh nyawa. Nggih mboten? Nggih mboten? Lho sakniki kula njasaken hormat kalih bendera kok abot. Enten lho wong Islam sing pahami hormat karo bendera ku dianggap musyrik syirik. Namung hormat orang nyembah kuwi ora apa. Ora apa-apa. Rungokno kupingmu. Nggih mboten? Riyen mbah-mbah rene gur arep ngerek gendera niku toh nyawa. Makanya nuwun sewu diajarkan oleh para ulama hubbul waton minal iman, cinta tanah air sebagian daripada iman. Lah jenengan cinta napa mboten karo tanah air awake dhewe niki? Cinta. Kalau jenengan cinta, isilah kemerdekaan ini dengan hal-hal yang baik, hal-hal yang positif. Gini apa betul? Gini apa betul? Iku. Tuh. Enggak. Mengucap kaget, mengucap kaget. Orang kaget ya adine Angga. Tapi dia beli adine Angga. Orang kaget. Niki Pak. Sing nom ayo yo sregep le ngaji, sregep le sinau, sregep le sekolah, syukur yo sregep ngibadah. Baik. Piyai sepuh niku sregep ibadah lumrah. Nek wong Jawa ngarani sepuh kuwi tuwa, wis arep metu nyawa. Lho jenengan ngandel monggo ora ya monggo. Niki
Iku estu. Wis dikek tengara Gusti Allah wis tuki rambute sing biyen ireng saiki dadi putih. Untune biyen rana saiki dadi ompong. Mripate biyen awas saiki dadi lamur. Makane tuwa kena penyakit B5. Napa? Blawur, terus budek, terus buyutan, terus beseron. Sijine apa? Bengek. Nanti Pak Di ngaji, ngaji tangkono. Anggaran guyung-guyung gak supi ping 17. Angga meneh. Lakone. Nggih mboten, Bu. Sing sugih ayo berjuang lawan bandane, sing pinter ngalim ayo berjuang lawan ngilmune, sing isih nom-nom aja gur lungguh tok ora gelem kemplawe tapi berjuang lawan tenagane kelawan rasane ingkang sampun sepuh nggih aja wedi kangelan berjuang lawan dungane. Amin Allahumma amin. Aku awas ora kuat kerja bakti. Arep ndi, Mbak? Ngetan kono sempet tengi. Mbah slamet. Sing sepuh berjuang kelawan dongane. Sing nom-nom ngene iki ayo berjuang kelawan tenagane, kelawan rasane, kelawan kekuatane. Ana pengajian sembuyung sing tenanan. Golek jilian kloso aja iren, nyekel terbang ya aja iren, nuthuk ya sing urut aja pating klotrek. Ruang aku pengen munggah. Mandek itu kan dibikin dari kode. Latihan pora ini enggak? Dadaan. Oh dadaan. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Semangat. Semangat. Wong kang sugih berjuang jawab kelawan banda. Pinter sing banter dilakokno ora gune. Gune ngono tak ya iso. Wong kang ngalim berjuang kelawan ilmu. Nah ngono nih. Isih enom berjuang kelawan rasa nih ngono lho. Ukur nih Pak Angga ketoke. Lha saya bayang kan. Buka Siti. Ayo. Ingkang sampun sepuh disuwun donga pujine ayo sholli wa sallim iman ala Ahmad salam sholli iman ala Ahmad wal ali wal ashab iman qad Nabi Muhammad san soyo dalu araras abyor lintang kang gumodak bosek sunyo mati ora
lain kono wau. Jroning ratri dari wonten ingkang samiya cinari kambung Sang Hyang Wara kang jumedhul amadani jagat saisine. Gentos ingkang cinarita minangka sambeting kondo. Titi wanci menika wis ngacek mangsani guru. Biasanya garap limbuan ini guru-guru tak cepet ke guru-guru anak Pak tondo zaman kang sinebut zaman Kaliyoga. Enten gelas-gelas kosong lho. Enten gelas-gelas kosong. Ini HP-mu enggak? HP-mu enggak? Ger. Segera guru pedang bening lho. Di panitiane mentolong. Ngundangmu balik ada wis mati sugane wedang bening. Iki mesti usule Pak Neangga iki mesti. Topi ya tamu. Iki wedang bening tur nyantang. Iki lambemu iso nyonyor. Saya galak. Alhamdulillah. Iki kopi yo ampase modal ning dhuwur kabeh. Silakan apa turun? Oh biat aku. Loh, sampe tak ijazahi carane nggih kopi nggih. Lo jaman mondok teng sarang rumah itu ketos. Napa? Kopi dilebokke ning cangkir cilik atau gelas cilik ora lebokke ning drum sebetulnya. Lho kopi iki ayo gelasnya padha karo drum. Iki ora ngei kopi ngombor. Matur nuwun komboranipun. Gelasnya gelas cilik, kopine dilebokke terus dijos jarang. Jarang agek ngentas niku aja jarang tremos 3 dina. Nggih. Dijos jarang setengah gelas diudak. Sampai kopine mateng kira-kira ngudak ya 3 jam lah. Kira nggih diudak kira-kira setengah menit bar niku tambahi gula. Legi lan botene sesuai selera. Betul nggih? Nek uripe wis pahit ya aja pahit-pahit tenan kopine. Bar tambahi gula aja jarang meneh jarang panas mumpal-mumpal geleng entas diudak mulai. Dinasto kopine legi panas tur. Betul dadi ampase semilak nang iso kabeh mengendap ora kaya iki kopi kok ning dhuwur kabeh. Ampase. Mau tak ombe aku bar ngombe kopi dadi ngene. Yo gar ngono gar. Iki tenan pengalaman kula wingi ngaji teng Klaten ngoten niku. Iki panitia iki kopi ning mobil ning dhuwur kabeh. Tak ombe lan oleh sisan. Bar ngombe kopi yo tak. Kopi ya iki teron dulu tenan iki. Paham nggih? Nggih. Kopi gek Pakmu ngono kuwi nggih. Nggih. Ngono kopi nggih. Nggih. Kopi gelas gede, kopine bening. Ampase ning dhuwur kabeh. Wala-wala kuwata. Kopi ya ta. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tewe. Ora aku seneng beningan iki kok. Iya gak. Tapi nek kula ngaji teng daerah Nuwun Sewu, Pak. Daerah Getasan, Kopeng sampai Magelang, Temanggung pun apa nek undang Pak Amin kuwi kopi gelas cilik gitu nggih. Kopine sing akeh pondok niku dikeki golek-goleki jahe mburi omah padha saindil wedhus. Bar niku dibakar, digepuk, cemplungke ngajine kuat 3 jam. Nah iku uang pasir ndur kabeh ngaji nggo sak jam niku. Angga meneh. Belum ngerti seratine. Lho niku estu, Pak. Nggih. Goro-goro arep nyetak anak soleh angel dadine anak toleh. Piye to gambarane anak? Mojo. Tombok. Alain
Bang Kiai Dalang. Halo, HO, buka CD, Jos. buka CD, Jos. buka kabeh, ya. Buka depan, Jos. Alah, pane angga itu. Yo, ikut tas gue yo. Alhamdulillah. Nggih. Sudah mulai. Kalian gue. Iki malah banter iki, asli banter iki. Gara-gara arep nyetak anak soleh angel dadine anak toleh. Kita gambarane anak toleh dikandani wani dituturi mangsuli dipentelengi malah genti mliriki. Kaya bocah kene jenengane Angga. Angga ora kok ya. Allahumma. Yo. Saya gayeng yo. Arep nyetak bocah soleh angel dadine bocah sing toleh. Dikandani Mbak Yu mencucu, dikandani kakek malah bangkang. Bocah toleh dikandani simbah wani bantah, dikandani bapak wani getak, dikandani ibu ora gugu. Dikandani Pak D gumedhe, dikandani Pak Lik malah mendelik. Mriki genten bocah dikandani mendelik iki ono. Bocah ya teko. Jenengane sapa? Kamu ketahuan. Tingkah lakumu. Ayo disawer, disawer. Angga meneh. Tapi itu orang ditembak Angga sudah film ya. Loh, niki estu. Bocah kan kaya mangkon iku mau. Didol ora payu kon minggat bali mulih arep ditekak ora tegel wong ya anak-anake dhewe. Wong ya le gawe-gawe. Ora iso dhewe. Jare Pak Angga ora iso kok. Kudu ana tuke kok. Kudu wong loro aja. Oh biar aku. Jenenge ini stres iki aku terus. Lho, nggih mboten. Lah iku ana tau sirpun nanging guru-guru. Anak Pak Iswanipun Kiai Lurah Petruk sinambi nyekar apa iki? Tibake apa aku manut? Sing kira-kira grupe iso ngene. Angga meneh. Yo. Sing iki. Anulat dolan ku sing kagum sing putri nulado lagu utama sing kagum santriwan sing putri santri iya padha ngaji tobat dari penyenggai neriler weh neriler versi laras nggih sing gampang alir ilir tandure kusumilir tak ijo tak sembuh Penganten hanya bocah angon penekno blimbing kuwi lonyo-lonyo kanggo mbasuh jadi karepmu piye ora mbok iringi hadro sering ngomong Angga meneh. Ayo aku pengen buka culik kanggo Angga. Kanggo cetung. Tek duk duk tek duk duk tek duk biar ya. Awas ra iso lakon mulih. Tenan. Nggih, sapane Angga ya mulih. Nggih. Yuk, ayo Kang, bantu Kang. Lir ilir
Loh, niku sampean ibu-ibu nek ditari pengen duwe anak sing soleh apa toleh? Toleh. Oh soleh, ya Allah, ibu aja pengen soleh. Nek sampean pengen duwe anak soleh, niku siji ya kudu wani ngragati. Ing dalem lumrah ilmu ngaji. Nggih mboten. Syarat wong ilmu ana 6. Enten pi? Enten 6 teng kitab Tambihul Muta'alim disebutno syaratnya bagi para tolak menuntut ilmu ada 6 macam. Niku. Sing nomor 4 Bulghatun, nomor 5 Irsyadul Ustadi. Kopine teko, gelasé cilik. Wah, larang anu iki apa iki? Ampase tetep mubah. Ya oleh dikira aku ngapusi. Lho, duwe jengkel karo ati ya ini. Kiai nek angel entuk apa? Yo ben sing kan untuk kowe. Kiai nek angel, kowe ketake mbokne angel. Loh, nggih mboten. Siji wani ngragati, loro ndongani, telu nirakati. Nek pengen duwe anak saleh wonten, Bu. Lho niki estu. Amit sewu iku rasane majelis ilmu. Gawene gampang sambil klekarane dadi yo Kang yo. Jadi Pengalaman. awak. Tapi ing dalem ikhtiar piye anake kula jenengan sedaya dadi bocah sing saleh lan salehah niku abot. Apa kena ombyak ing zaman saiki akeh setan gepeng sing bermunculan. Kiai ini ceramah dolanan HP. Betul nggih? Kiai ini agek ngunjuk sampai entek titik dana penghabisan dipoto karo story. Kiai ini kasaten. Oh biasa. Ora wong nalare wong Tegarjo iki ora ono iki. Lho, niki kula ngrejekeki ora kok kasaten. Kula takok, Bu. Bu. Jenengan ana tamu, mertamu teng dalem jenengan gawe teh panas. Boro-boro diombe, didemek wae ora, tamune Bali sampean gremeng ora? Gelo mboten? Tamune Bali sampean gremeng sok nenek rene ora sudi gawe teh. Ora gelem ngombe. Lho nggih mboten? Kira-kira mbokne anggal. Nggih, tapi nek tamune gelem ngunjuk sugata sing jenengan atur-atur kada nyogor teh. Niku sing di omah seneng kowe keterangan teh kula gawe iki dintekke alhamdulillah. Sesuk nek rene ora tak gawe teh, tak gawe iki susu. Lah mintakno kabeh Pak, Ibu Pak. Alhamdulillah. Niku estu Pak Bu. Rezekake. Kok kiai ini ngunjuk ngene malah dipoto kiai ini kasaten dulu. Oh biasa. Dek ning ngene iki aku ngaji ora kajen ning ngene iki. Wis ning ngene angga iki. Wis lakon apa turun. Loh, jenengan pengen duwe anak soleh kudu wani kangelan. Bapak kula hormati. Kula niku tak kandhani sampean. Iki cerita tenan, ora ngapusi. Bojo kula niku setunggal karo wedok. Dadi kandhani wae. Lha ki lembane lha lanang ya ora dadi. Bojo kula niku setunggal nembe setunggal karo wedok. Tapi bojo kula niku manakan. Ndak 2 tahun manak, 2 tahun manak. Sebab kula ora oleh kabeh. Rasa kabeh ku dadi obek ngono bojone santai to. Kaya ngono. Lha nggih. Sebab kula pengin duwe anak niku, kula pengin duwe anak sakake insyaallah kula pondok iki sedaya. Amin Allahumma. Amin. Kula nembe 3, cewek sedaya. Sing bajeng enten pondok pesantren Al Anwar Karangmangu Sarang Rembang. Riko sakilen Tuban. Kalau wingi 19 Mei pun wisuda hafid Quran. 3,5 tahun Qurane rampung niki dadi belajar teng syarat tengah. Anak kula sing nomor 2 nembe kelas sekawan MI Min 3 Semarang. Niku wis geger pengen mondok. Abah gendolek pengen mondok nusul kakak. Sabar, Kak. Masih 3 tahun lagi. Lu kok tesih dangu to, Bah? Lah kan kakak kelas 3, 4 ini
kelas 4, 5, 6. Tunggu 3 tahun lulus kelas 6 mondok nusul kakak. Cah cilik wis pengen mondok. Kadang ono sing mondok sing karep sing tuwa, dipondoke bola-bali mulih, bola-bali mulih. Lah nggih mergo sing karep sing tuwa sing bocahe ora. Angga kuwi. Ayo nang kene jenenge Angga. Angga. Niku. Jeneng nomor 3 nembe karo tengah tahun, nomor 4, 5, 6, 7, 8, 9 gek proses muga-muga sukses. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Apa meneh hawane adem mesti berkembang biak ya dia. Oh, Anda kan mutu to. Niku estu. Sebab nopo? Niki cerita asli untuk memotivasi jenengan. Sebab nopo kok anak kula le ngapal Al-Qur'an lancar. Alhamdulillah kitab terus sekolah kitab niku dari pertama masuk sampai saat ini juara 1 terus. Ranking 1 terus masuk terus. Alhamdulillah. Padahal kita ngapal Al-Qur'an kita belajar kitab. Nahwu niku apalane Pak. Niku ranking 1 terus, 1 kelas. Ketika dipararek gitu tetep ranking 1. Alhamdulillah. Kan nopo? Tiang sepuh rupane bojo kula kalih kula niki seneng tirakat. Nirakat anak-anak kula. Pendak wetone gendong ngoten bojo kula poso. Kula mboten. Lah aku jujur kok. Bojo kula poso, Pak. Pendak wetone gendong kula niku bojo kula poso. Bojo kula alhamdulillah ya hafal Quran, hafid Quran. Jadi anake ya hafid Quran. Niku. Kangge masane gedung sing riya tuh berjuang ning pondok, wong tuwa ya ning omah kudu berjuang. Nah anak ning pondok ya jamaah, mutolaah, murojaah, musyawarah. Wong tuwa ora guru datudut karo ngopak, ngopi, turu, kelak. Ketoke Pak Neangga. Pak Neangga angga menghibur bapak. Sahabat juga. Niku. Pendak fotone anak kula bojo kula poso. Kanggo nirakat genduk alhamdulillah dadi. Sebab bojo kula jaman ngono mun kulino ngeleh. Poso dalail, poso bertahun-tahun ngoten niku. Kula ya tirakat Pak ning kula gandeng ora kuat ngambet ngeleh. Sing paling ora kuat nek ngeleh niku kuat. Sing paling ora kuat niku ngambet ngopi karo ngambet udut. Niku kula ora kuat. Nggih, jujur niki. Di kula esuk wis ngopi karo udut, mengke awan ngopi udut, sore ngopi udut. Ora kuat kan. Tapi saya punya cara lain kan nerakat genduk nek bojo kula niku ahli ngeleh, ahli poso, kula ahli ngirit. Nggih, kula nggih rembun. Lungguh madhep kulon, sila nyekel tasbih, nggih lho nggih. Terus lampu tak pateni kula nyemut minyak Arab. Bukur niku kula sumet, mboten minyak wangi. Pun anggere wirid itu pun betah jam-jaman kula betah. Nirakat ya anakku. Pengen dia anak sekolah ya dikangeli ditirakat iki. Nggih betul. Sebab nopo nek anak sok dadi mulya iso nyuwargake wong tuwa mendem jero mikul dhuwur cara wayang niki lakone Pandu Swarga. Ceritane Raden Bratasena, Raden Werkudara nyuwargake Prabu Pandu Dewanata kalih Dewi Madrid sing dicemplungno ning neraka jahanam jenengane Kawah Candra. Diunggah ning swarga loka Jannatul Firdaus. Ngono ing lakon Pandu Swarga. Niki terinspirasi saking dawuh al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki. Iki nggih lakon wayang. Niku estu. Ane alhamdulillah niki penting. Bocah cilik kaya angga jejer amare sandangane resi tumindake sandangane resi terbang munggah tumindake Salli wa sallim iman
hormati keripik gedang keripik telo sithik edang waton proto. Kalau ada sumur di ladang bolehlah Pak Amin menumpang. Agak. Menumpang angga gitu. Iki kita Pak Angga balas dendam iki. Nggih anakku karta ngarep bungklo tedau paman. Ewakne angga cangingen munggah rene le. Bapak lo hormati, insyaallah di lain kesempatan mugi saged berjumpa kembali. Amin Allahumma. Amin. Moga sareng angkat tangan. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan dzakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana wa lakal hamdu wa ma yanbaghi li jalalatika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Wa lakal hamdu hatta tarda. Wa lakal hamdu idza radit. Wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim 'ala sayyidina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammadin miftahil babi rahmatillah 'adada ma fi 'ilmillah salatan wa salaman da'imain bi dawami mulkillah wa 'ala alihi wa sahbihi. Rabbana ighfir lana dhunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li mu'allimina wa li ulama'ina wa li habaina wa li fuqahaina wa li talamidina ahlina wa ahlikum wa walidina wa walidikum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana iftah lana abwaabas samawati wal ardi warzuqna rizqan wasi'an halalan tayyiban mubarakan lil ibadah wal istiqamah wa qrimna bil ghina 'anil nas ya fattah ya razzaq ya mughni bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar wa qina 'adzaban nar wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin al-bashir al-nadhir wa sirajil munir bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbal alamin wa ila hadratin nabi bisiril fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, semanten ingkang saged kula aturaken pungkasanipun atur namung saged ngaturaken ungling kalimah tebah siti sekul binuntel roning klopo liripun apuranta sedaya lepat kula. Ngoten nggih Bu? Ngoten nggih Pak? Ngene ya Tole Angga, Pak Angga, Ibu Angga. Kula akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.